panjenengane Pak Jogoboyo sampun minggah sasana pagelaran. Iki sing urung rak bose. Dan Bos Gisa nyumbangke suarane embangi jenengan mengko bar Bos Gisa lumarep Pak Jogoboyo malih. Oh, ngaten. Yuk, mentaraman le. Yuk. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amit pangsang repatapit ini bu yang sabutindo. Sinakerto yang tolak maning. Poro pang bat panguti projo dalu puniko
kakung saha putri ngidhapi hormatan dalu punika panjenengan sami saged angregengaken swasana wonten pidalipun Bapak Ndowi kanthi hiburan campur sari Wijaya Laras badhe nyekar ati kesiksa waduh kowe sing bawa ya timbang nanggap toprak larang alung nanggap iki ae lah engko bola ketoprak terus piye Pak iya lah nek ketoprak aku nanggap iki aku lah gak main aku apa ketopraknya dipateni ae piye kowe sing gandrung apa sing nyekar tapekno pasangan kalau aja wae iki ae kok ya wis karek kowe syuting ah wan ora ngira yen ngapusi duh Kang Mas garwane tiyang kathah aja ngono sak lah garwane sapa kuwe tega ngepoti wong liya sampun kebacet Kang Mas atiku tansah kaya ngene atiku tansah nelongso mboten usah nelongso sing ayo nelongso aja mulai son iku tunggu ya udan tangis saben dina ndang golek bojo ben ora kesiksa ben ora udan urung tok jodhek sak bego nglarani patinku najanati kusek siksa langgam campur sari Wijaya Laras kaya ngene lelakonku larani batinku urip tansah kaya ngene wis ana tentreme atiku
wis lilo lilo kowe direbut wong liya bagian urip wis kaya Alhamdulillahirabbil alamin. Bosku dipun Pak Mendel ancen sing tak ajab nggih ngoten niku. Apapun yang terjadi dihadapi dengan lapang dada. yang niku angger sabar nggih. Ya, Dikasih Gusti Allah ngoten ampun. Sakniki sampean wong jeneng bos, engko nek sampean gandengan karo Dik Pesek tok ora pas sebabe penyanyine telu sangone sik ben linggih. Gampang. Aku tak nyanyi sik dhewean. Ora ambek sintan sik. Gak. Lho, Kepengen dewan sik aku. kepengin dhewean sik. Pengen dhewean terus. Pasrah Mas. Niki spesial buat Pak Santo. Pak Santo ya bos dari Blora. Pasrah. Ya. Spesialis Bapak Santo Ya, saking Blora. saking Blora. Minta Dik, lagu Bu. pasrah. Ya Dik Kuntet. Pangapuntenipun nggih, pangapuntene sadèrènge Pak Mentir kali Pak Ceblong ganggu kamardikane jenengan. Nggih. Heeh. Terus Sinar Wijaya laras nyampur sari Bapak Dimas Bagus Suyanto Alegiso Karangsari Sulang Rembang Padipuan Lemah Spesial buat rekan-rekan yang ada di Murah depan Meriah panggung. Sebuah lagu pasrah. Sari Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Bersama New Barata Wijaya Laras. Ku tak menyesali walau diri engkau jadikan diriku cinta kedua darimu, biarlah aku terima. Ku tak menyesali kalau diri engkau jadikan diriku cinta kedua darimu, biarlah aku terima. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Bersama New Barata Wijaya Laras.
jadikan diriku cinta kedua darimu, biarlah aku terima. Maturun sanget Pak Menjel. Dalu punika saged adegan swasana meriah-meriah, murah. Karo meneh yo nenggone anak buahe dhewe. Jenenge campur sari yo ana gonge musik komplit. Dalu punika mugi-mugi barokah. Dulurku anak baku nyambut angergen swasana duwe gawe Walimatul urus. Matur suwun niki Pak Jogobaya. Nggih. Kersanipun minggah. Gantenan. Monggo Pak. Monggo panjenenganipun Bapak Jogobaya. Samekta ing diri sega gati mingkae sasana pagelaran. Sumangga don. Yuk wijaya laras.
jari balung Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Pripun kabare? Sae. Parine kadhe tak tikus. Nggih, sae mboten. Alhamdulillah. Tiga Swarawati cantik-cantik langsing-langsing. Panjenengan dipun aturi milih 1, 2, 3 penyanyi sing pun dicawis kalih Wijaya Laras. Kula tapi kula milih kok. Sene iku, Mbak Wiwit niku. Oh, Bunda Wiwit. Kangene atiku urung mari. Wah, kangene atine urung mari, nek urung cedhak kalih panjenenganipun Bunda Wiwit. Ya. So, mau percobaan menawa ngono. Isa kangen ae. Isa kangen. Yuk, kadereken Wijaya Laras nyampur sari. Tadi sudah 1 kali, Pak. Kurangen. Berarti mau lagi percobaan ya. Ngenteni sepi. Sing etok-etoke ra ngono iku lho Pak Jogoboyo. Iki napa malih niki? Lah nggih. Nambani kangen ning ati. Nambani kangen ning ati. Nggih. Jroning ati ana cerita Jroning ati ana crita. Iki mbak-mbake gandrung kaya mbak Ceblong mau ya. Heeh. Enake didadekno apa iki ya, Pak ya? Pak Jogoboyo didadekno apa iki? Nek iki mau kumol apa Sadara Karo Sri Uning. karo Sri Uning. Saiki apa iki? Panjenenganipun Kang Mas Damar Wulan. Sinarep kencana wungu. Aku kencana wungu. Iya ta. Pak Jogoboyo Damar Wulan. Damar Wulan. Kang Mas Damar. Lho yo. Kang Mas Damar kanginan. Monggo kalajengaken Kang Mas. Critane wong nandang branti katoning mata Dalem. Wiwit. Dalem. Wijaya Laras wis dadi nyampur sari. Ngaten. Wijaya gemelare kon dadekke Pak Jogoboyo karo Bos Kisa. Oh ngaten. Durung wayahe. Durung wayahe. Nggih. dilalekke saya sedih. Kula sampun cinaketan Kang Mas Damar kanginan. Ampun sedih penggalih. Darmaning lara branti solae ke taman saliring sami rono Nggih, monggo kalajengaken kangen ing ati. Kaya ambi
do nakal nggih. Iki lagi entek ra kei gong. Wis. Mau Jackson. Derek. Mau masa percobaan. Masa percobaan iki dadi ini. Jroning ati. Saya suwe tambah tresno. Iki tenan iki Mas. Antek watuk aku Pak. Langsung nggih. Nggih, monggo. Iki langsung Sawindu suwe lawase. Kowe lunga ora pamit aku. Wong ayu pepujatku. Ati susah mung kangen sliramu. Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari namung sira diantar dhewe. Susul ya Mami, Fales. susul Mami. Aja sumelan, aja sumelan. Tansah sumanding
tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Napa saestu Kang Mas Damar Kang Inem? Kangening ati panjenengan namung kula ingkang saged nambani. Percaya apa ora nggih, Pak? Percaya, percaya. Timbangane keng kula di nganu lho, aluk percaya. Aja sumelang. Aja sumelang. kersane mari kangene nggih Wis dimpet. mari kangen Dipet pirang-pirang sasi. wis mari kangene Gitu lagu oleh loro. Oke, entuk rong lembar. Ben genep telu Nggih. supaya Pripun? Nambah. Kenging nyanyi malih, kenging Nyampe. nembang melih. nembang meneh. Nggih, Pak, monggo genepi, Pak. Lah ya kebet mari kangene Dompet kula tesih Mari kangen. ngawah. Mari kangen. Heeh. Sinarang pun Wijaya. Laras sinarang panjenenganipun Bapak Jogoboyo. Niki kula sarapan dompet lagi ngrumiyin nggih, Pak. Lho, dompete jeng ngawah Dompete kok Waduh, cilaka. mati aku. Wah, waduh cilaka. Yo, Alah, alah. Hah, kok malah meresiske raimu. ora nganggo topeng wis rupane ngono, malah nganggo topeng barang. monggo Mas mari kangen Wijaya Laras Campursari. Pimpinan Bapak Aldiso. Pokoknya ini kangen-kangenan nggih, Pak nggih. kangen gentenan jebol kae kang tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare kangen mulat siro netra tajem tias jatmiko Wijaya Laras
Kamur Sari. Jebul kae kang tak anti-anti wis teko kene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sembah nuwun panjenenganipun Pak Dewi sekalian Ibu niki mboten wijaya laras Ustaz. Nggih. Leres Pak Dik. Iki sampeyan sing neruske ngantek jam 11:30. Nggih niki. Aku karo Pak D Ceblong tak njaluk pamit sih. Matur suwun niki langsung sareng-sareng kanca-kanca kersane setunggal lagu rene bose kepengin duet kalih ini kalau Dik Susi. Nggih. Jenengan oh nggih matur sembah nuwun. Matur suwun Pak Mendel. Nggih. Nggih Pak Dik. Matur suwun. Sepang-sepangan. Monggo satu bonus saderengipun terakhir. Sida. Nggih Batara Cinta Dik Susi duet karo bose. Mangke dilanjut bareng-bareng. Nggih. Ayo, monggo Bahtera Cinta. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam cinta. Berlayar basirah mengarungi samudra, mencapai tujuanku di pantai harapan. Wijaya Laras.
takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bau dalam cinta. Layar bendera mengharungi samudra, mencapai tujuanku di pantai harapan. Mantap bro. Datang berindah takkan merubah haluan cinta kita. Takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bau dalam cinta. Layar bendera mengarungi samudra, mencapai tujuanku di pantai harapan. Satu balagu pedih bisa mas? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro? Lintang Asmoro. Oh iya mbak, ini Lintang Asmoro. Langsung. Oke.
Pedih. Permintaan teman saya. Pedih Mas, pedih satu lagi. Pedih tenan iki pokoke. Ada permintaan sebuah lagu pedih. Pedih. Ini ada buat pedih tenan, pedih tenan.
kasih untuk lagu yang terakhir dari konco-konco. Monggo langsung mau saking konco-konco Wijaya Laras. All artis Mak Wiwit, Mbak Pesek, yuk bareng-bareng lewat lagu yang terakhir dari konco-konco. Yuk diaturin apa yuk, manut. Ninggal katresnan. Monggo yuk digoyang kembali. Lagu terakhir. Metu neh gini Kak Katresnan. Nggih mau wis. Lali janjine, lali utange ora apa-apa. Wis mau alah hari lalinan aja kok. Yuk. DJ. Yuk, mau konco-konco Ganjur Channel. Terakhir Bapak Ibu Nggih matur sumandhun sekali lagi dari konco-konco Wijaya Laras. Wonten tembang pamungkas saing konco-konco. Yuk. Semoga ya Mas Jiwanto. Nah. Kanthi mekaten paripurna tur pasukote kanca-kanca saking Wijaya Laras ingkang pun pandhekani sedulur lanang Mas Algiso. Mliginipun ingkang hamukati mugi tansah antuk karawuhane Gusti. Sedaya ingkang pun ngersakaken saged kawujud. Mugi panjenengan sedaya ingkang kepareng nyawiji ngakarsa sekat sarengan antuk kanugrahaning Gusti. Kula sak rombongan sak kanca saking Wijaya Laras kepareng pamit. Matur sembah nuwun mugi saged pinanggih wonten ing sarsedal. Jaya-jaya janti mugi rahayu kang pinanggih jeneng sila wadrek kali sesonderan apuranto menawi tempat nyuwun mangapura usana saking dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaya-jaya sak laminyo Wijaya Laras campur sari. Nuwun.